lomba bori mutus ngansal menika setunggal Ibu Alina Tri Indah Mulyani kalih Ibu Deborah Wati Tias kaping 3 Bapak Leonardus Sapuhadi kaping 4 Bapak Isnar Joko kaping gangsal Bapak Sofi Cahyo. Dene lomba cerita Alkitab putus tunggal menika Ibu Juli Maulani. Lomba masak Cilacap Utara putus tunggal masak menika Bapak Bambang Setiawan lan Ibu Panca Asri kagem para utusan kegiatan festival supados sumene saketawis sabibaripun pamibadah kangge nampi pembekalan saking Pradipun. Sermo kacawisan pamibadah. Nyuwun rawuhipun sedaya petugas pamibadah ing dinten Minggu ing adicara sermo ingkang dipun laksanakaken dinten Jumat 31 Oktober 2020 tabuh kaping 18. Manggen ing gedung gereja dipun pangarsani dening majelis bidang ibadah. Mekaten pawartos pasamuan dene cakeping pawartos saged dipun bikak ing lembar wakil Jumat itu WA dikaji Cilacap. Matur nuwun awit sami. Pasamuan dinasti. Prayat menika gereja dialih tumbal tiyang Kristen. Kados dene Gusti nimbali gereja. Gusti ugi nimbali kanthi katresnanipun Gusti ingkang beda-bedawi. Gusti badhe mitulungi kita. Semoga kita bahagia katresnanipun Gusti Allah ingkang beda-bedawi kanthi ngrewekaken kidung pasangan jawi ingkang kesempipun putus tunggalan menika
Pasamuan kinasih pangibadah minggu pungkasaning wulan brayat menika lumampa ing asmanipun Allah Sang Rama, Putra lan Roh Suci. Amin. Katresnanipun Gusti ingkang ngeda-bedapi nunggil ing panjenengan. Nunggil ing panjenengan ugi. Kita tetungok kanthi lari-lari. Gusti Yesus Kristus, puji lan syukur kawula unjukaken ing ngarsa patuko. Ing enjang menika Gusti, kawula sami saged kekempalan ing griya pamujan menika. Lan sakmenika Gusti kawula sami badhe miwiti pangibadah menika. Mugi Gusti ingkang berkahi. Menawi para lare sekolah minggu ingkang badhe kedina sadanipun Gusti lumantar para guru sekolah minggu. Mugi Gusti piyambak ingkang nuntun supados lare-lare kawula menika saged gampil nampi menapa ingkang dipun wucalaken kalian guru sekolah minggu. Matemah ing mangke lare-lare kawula menika saged nggadahi iman kapitadosan ingkang kiyat ing Sang Kristus. Matur nuwun Gusti. Amin. Tentrem rahayu saha katresnan kanthi iman saking Gusti Allah Sang Rama tuwin saking Gusti Yesus Kristus nunggila ing lare-lare lan para guru sekolah minggu. Amin. Pasamuan keadilan. Wilujeng dinten Minggu. Para sedherek. Dinten menika inggih dinten Minggu pungkasan bulan Brayat. Sauruting bulan Brayat menika Gusti ngemutaken kita kanthi migatosaken mekaring spiritualitas Brayat sampeyan. Sumangga kita semakin sesarengan Brayat sami dene nyengkuyung kanthi katresnanipun Gusti murid saged klimati kapitadosanipun Brayat. Bapak Ibu kados pundi tata cara kita kangge saged klimati kapitadosanipun Brayat? Sumangga sarengan ditungaken kabiji satus langkung padha setunggal lamun kula Gusti nuntun tamtu
pasamuan muji kami cita bangsa terus Tuhan aneh ngarsa Winoko tiasku kaulo madani nama lumampah sesaran ing Gusti wonten ing asmanipun Sang Kristus Gusti kaulo Duh Rama, mugi paduka mirengaken akeh pangapunten dosa kawula. Mugi paduka nyakitaken kawula gesang enggal ing minggu-minggu candhaing. Wonten ing asmanipun Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Pasamuan keaturan Tuhan. Para sedherek, nampi nono serahmat saking Gusti ingkang sinerat ing Daniel bab 9 ayat 9 ingkang mekaten.
Pangeran Allah kawula kagungan piwelas tuwin pangapunten. Sanadyan kawula sampun sami balela dumateng panjenenganipun. Mekaten serahmatipun Gusti. Kita ucapkan KPJ 18 foto setunggal lan Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga. Kawula sowan wonten ngarsanipun Paduka. Sakmenika kawula badhe mirengaken pangandika Paduka. Pangandika ingkang dados pepadang tumrap gesang kawula sami. Mugi Paduka piyambak ingkang bikak manah kawula supados saged nampi pangandika Paduka. Ingkang sami sisah paringono panglipur, ingkang sami ringkih ing kapitadosan. Paduka kiyataken kanthi sabdanipun Gusti. Lan mugi sabdanipun Gusti ing dinten menika saged dados sumbering pitedah kegiatan lan panglipur. Lan mugi sabdanipun Paduka boten namung kapiren dening talingan, nanging ugi mlebet lan tuwuh ing manahipun kawula sami. Lan kawula saged ngowahi laku gesang kawula sami saben dinten. Para lektor ingkang badhe maos sabdanipun Gusti, ugi Gusti ingkang berkahi supados saged maos kanthi sae lan lancar. Lan abdinipun Gusti ingkang badhe ngadharaken sabdanipun Paduka, ugi Gusti berkahi supados menapa ingkang medal saking abdinipun cunduk kaliyan kersa Paduka. Lan namung asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang kaluhuraken. Matur nuwun Gusti. Ing asmanipun Gusti Yesus Kristus juru wilujeng kawula ndedonga. Amin.
Pangaosan kapisan kapetik saking Yeremia 19 ayat 7 dumugi 11 kalajengaken ayat 19 dumugi kalih 7. Ingkang mekaten suraosipun. Dosa ngiruan sanadyan duraka kawula sedaya sami nggigat kawula. Mugi patuko karsa maringi pambiyantu dumateng kawula. Margi saking asma patuko awit kathah panasar kawula. Kawula sami damel dosa wonten ing karsa patuko. Duh andal-andalipun Israel, juru pitulung ing wekdal karibetan, menapa dene patuko kados tiyang ngamonco wonten ing nagari mriki, kados tiyang lelono ingkang nampung mampir badhe sipeng kemawon. Napa dene patuko kados tiyang bingung, kados dene pahlawan ingkang boten sagah mitulungi. Nanging patuko ora wonten ing tengah-tengah kawula. Dosa Yehuwa lan asma patuko sinebat ing inggil kawula. Kawula mugi sampun ngantos patuko tegakaken. Mangkene pangandikane Sang Yehuwa tumrap bangsa iki, wong iku padha seneng ndoro lan ora ngapah sikile, mulane ora ndadekake keparenge Sang Yehuwa, nanging samangka panjenengane karsa ngenepi durakane lan arep ngukum dosane. Yehuda menapa patuko kampik babar pisan? Panggawe patuko napa jelek dhateng Sion? Napa dene kawula sami patuko gebagi ngantos boten saged mantun babar pisan? Kawula sami ngajeng-ajeng tentrem rahayu, nanging boten wonten menapa-menapa ingkang sae kantos antos kasarasan, nanging ingkang wonten namung pagiris. Duh Sang Yehuwa, kawula sami ngrumaosi katusilan kawula lan tukal durakanipun leluhur kawula sayetos kawula damel dosa dumateng patuko. Patuko mugi sampun nampik kawula sedaya amargi saking asma patuko sampun ngantos nyepelekaken kaluhuranipun daftar patuko. Mugi ngetono dhateng prasetyan patuko kaliyan kawula sedaya sampun patuko batalaken. Saking panunggilanipun para dewa ing para bangsa ingkang tanpa kina menika, napa wonten ingkang saged ndhawahaken jawah? Napa langit piyambak saged nyukani jawah deres? Rak namung patuko piyambak Duh Sang Yehuwa Allah kawula, andel-andel kawula ingkang nindakaken prakawis menika sedaya. Mekaten sabdanipun Gusti. Semoga kita tanggapi bangsa kapisan menika kanthi maos Jabur Mazmur 82 ayat 1 dumugi 13 sacara likani. Ayat ganjil kawas kawula, ayat genep kasumenggahaken kawas pasangan. Kanggo lurah masiden miturut lagu kitik
Mazmur anggitane Bani Korah. Iko anggenipun semasen padalan paduka Dur Yehuwa Gusti sing sarwa tumita. Nyawa kawula rembu margi kangen dhateng lataranipun Pangeran Yehuwa. Manah kalian raga kawula sami asumyak-sumyak tumuju dumateng Gusti Allah ingkang gesang. Dalam peksi gereja sampun manggil beliau, lan peksi dari manggil susu. Kangge nyedekaken anakipun, wonten ing Kristus paduka. Dur Yehuwa Gusti sing sarwa tumita. Ratu kawula saha Gusti Allah kawula. Rahayu tiyang ingkang sami manggen ing padaleman paduka. Saha tansah ngluraken asma paduka. Rahayu tiyang ingkang karasanipun wonten ing paduka ingkang dadanya jadi sejarah. Manawi lumampah wonten ing lebak boko menika kadadosaken panggenan ingkang wonten sumberipun. Tur sinasaban ing berkahing jawah kapisan. Lampahipun saya gabung saya kiat bagi suara ing rasanipun Gusti Allah ing Sion. Duh Yehuwa Gusti ing sarwa tumita. Paduka mugi kersa miyarsakaken pandonga kawula. Mugi kersa ngilingaken dhateng kawula. Duh Gusti Allahipun Rama Yakub. Duh Allah, paduka mugi kersa mirsani tetaning kawula sedaya. Mugi kersa mirsani dumateng pemadhanipun jugadan paduka. Wonten ing plataran paduka sadinten menika prayoginipun nglampahi 1000 dinten wonten ing sanes panggenan. Kawula milawur ngadhep ing korining padalemanipun Allah kawula. Menika langkung sae katimbang kaliyan manggen wonten ing kemahipun tiyang duraka. Mangko pangeran Yehuwa Allah iku dari sesuya lan sepanen. Panjenengane maringi sing lan kamulyan. Wong kang lakune tanpa cacat ora dijupeni ing sebab samubarang kang bersih. Duh Yehuwa Gusti ing sarwa tumita. Rahayu tiyang ingkang kumandhel dumateng paduka. Pausan kapitae, kapetik saking Kain Timotius sekawan ayat 6 hingga 8, bukan mengaken ayat 11 hingga 12. Dene munggo aku iki, ketiku wis wiwit tak soake minangka pisuksung satu aku bakal ngajar wis cecak. Aku wis mungkasi tetandingane kang kamu. Aku wis nyangga dari Sukasa. Aku wis ngantepi ing Pracoya. Saiki aku wis ginantungan nampurani kayekten. Kang bakal kaparingake marang aku dening Gusti. Sang Hakim kang adil. Ing dinane kudu marang aku wae nanging uga marang saking wong kang padha cecembungan marang kawe. Nalika aku mujukake penjawab kang kawitan, ora ana wong siji-siji kang mbiyantu aku. Kabeh padha ninggal aku. Iku uga aja ditemuake marang wong-wong mati. Nanging Gusti wis ngamping-ampingi aku lan nyatosake aku. Supaya Injil tak undhanake babar pisan dumateng aku umat sake wong kang Yahudi padha ngrungokake. Dadine aku luwar saka ing Mesir. Karo dene Gusti bakal keluari aku saka ing sarupane pegawai. Panjenengane bakal nyujengake aku satemah aku sebajuk mlebu ing kratone ing swarga. Panjenengane ringgurno ing salawas-lawase. Amin. Kanten sabanipun Gusti. Syukur puji Gusti. Pausan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 18 ayat 9 dumugi 18.
pasemon bab wong Farisi lan juru munggupi. Lan marang wong sawetara kang nganggep awake dhewe sampurna sarta ngremehake marang wong liya, panjenengane paring pasemon mangkene. Ana wong loro padha mlebu ing padaleman suci arep ndedonga. Kang siji wong Farisi, sijine juru munggupi. Wong Farisi iku ngadeg lan ndedonga sakjroning atine mangkene. Duh Allah, kawula ngunjukaken geni panuwun wonten ing ngarsa paduka. Dene kawula boten sami kaliyan tiyang-tiyang sanes rampok, sanes tiyang ingkang tumindak sawenang-wenang, sanes tiyang ingkang lampah jina, saha boten kados juru munggupi menika. Kawula siang kaping kalih seminggu. Sedaya pamedal kawula pesungsungaken sapradosanipun. Kosok barine juru munggupi iku mung ngadeg ana ing katuhan, malah tumenga marang ing langit bae ora wani, nanging mung tebah-tebah dodo sarta munjuk mangene. Duh Allah, kawula tiyang dosa, mugi paduka welasi. Aku pitutur marang kowe, wong iki saundure mulih kaanggep sampurna, dene sijine mau ora. Awit sing sapa ngluhurake awake dhewe bakal kasorake, dene kang sorake awake dhewe iku bakal kaluhurake. Mekaten sabdanipun Gusti ingkang rahayu, kita sedaya ingkang maos, ingkang mirengaken lan ngecakaken ing gesang padintenan. Haleluya. Sugeng ejang Bapak Ibu dan para sedherek. Shalom. Shalom. Sami sehat nggih? Puji Gusti. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, jejer khotbah ing minggu pungkasan ing wulan brayat menika kaparingan jejer ngrimati kapitadosaning brayat. Boten kraos Bapak Ibu, sampun setunggal wulan kita sami mlebet ing wulan brayat. Lah sakmenika kita wonten ing pungkasaning wulan brayat menika. Kados pundi gesange bebrayatan kita menapa sampun sangsaya raket, menapa sangsaya napa Bapak Ibu? Sangsaya raket napa boten? Boten. Sami mawon. Waduh. PR ini. Ya mugi-mugi setunggal bulan nika kalian semah, kalian putra wayah, ajeng kalian tiang sepuh, mertua lan menantu, ngoten nggih nika saged sangsaya raket relasinipun. Bapak Ibu para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus
Kristus. Saben dinten ing gesang kita menika mestipun kita menika manggihi kathah sanget nggih tantangan lan ugi godhong. Napa malih menika ing gesang bebrayatan. Kita asring Bapak Ibu menawi kita menika purun jujur mboten nggih. Kita asring muntap. Muntap niku menapa? Emosi. Tiang sepuh menika getak-getak kalian larenipun. Lajeng padu kalian semahipun. Wonten napa mboten iki? Lajeng para lare menika ugi nglawan dhateng tiyang sepuhipun. Para mitra sami dene nyidrani dhateng mitranipun. Emosi kita menika saged ngrisak Bapak Ibu. Emosi ingkang boten saged dipun kendhaleni menika saged ngrisak diri kita piyambak lan ugi sesambetan kita kalian brayat kita. Mila ingkang wonten niku nggih trah kemawon. Wonten maneh Bapak Ibu tantangan bab ekonomi utawi kesehatan. Lan boten namung menika. Nanging ugi tantangan kapitadosan. Kadang kala Bapak Ibu iman kita menika ringkih. Ngantos kita menika boten eleh utawi boten kemutan kalian Gusti ingkang sejatosipun menika tansah ngrencani, tansah ngrimati brayat kita. Lan ugi diri kita pribadi. Lan dinten menika kita dipun ajak kita ningali piwulanipun Gusti. Ing pundi? Ing gesang bebrayatan. Ing gesang bebrayatan menika kita boten saged gesang piyambakan. Setuju boten? Setuju. Bapak menika betahaken ibu nggih boten? Nek ditinggal boten saged. Menawi sarapan di kendah sareng-sareng. Lare betahaken tiyang sepuh ingkang saged ngarahaken, ingkang nyepake seragam sarapan dan sanes-sanesipun. Mekaten ugi kosok wangsulipun. Lah mila Bapak Ibu ing sesambetan menika boten saged menawi setunggal tiyang ing brayat menika nganggep piyambakipun menika langkung wiganti lan langkung sae tinimbang sanesipun. Para bapak menika, wah aku kan kepala keluarga. Ibu, lho aku iki yo nek ora ono aku sing ngurus omah sapa? Padu Bapak. Bapak Ibu para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Ing seratan Injil kita saged ningali Injil Lukas kala wau nyerat pasemon ingkang dipun agem dening Gusti Yesus kangge mucal para tiyang ingkang nganggep piyambakipun menika langkung leres, langkung sae. Dene tiyang sanes menika lepat boten sae. Ing pasemon menika dipun ginakaken kalih contoh Bapak Ibu ingkang setunggal sinten wau? Sinten? Tiang-tiang Farisi.
Tiang Farisi menika nalika ndedonga terus ada tingali. Anggenipun ndedonga menika fokusipun dateng menapa? Dateng kaunggulan lan tumindak saenipun ingkang dipun lampahi. Dene nganggep tiyang sanes menika dipun sepeleaken boten kados piyambakipun. Mekaten ugi ingkang tiyang ingkang kaping kalih sinten kalau juru mupu beo ingkang ndedonga kanthi mana ingkang andhap asor. Juru mupu beo menika boten wantun ningali Gusti dipun ketikake golongan. Malah kepara ngantongi dadanipun. Menika minangka pratandha pangratobatipun. Lan ing pasemon menika miturut Gusti Yesus ingkang leres ingkang pundi? Tiang Farisi menapa juru mupu beo? Jadi tiang Farisi menika nggambaraken ingkang klentu. Boten pas. Gusti Yesus maringi piwucal besok sinten no ingkang gesang kanthi andhap asor. Tempunipun badhe dipun inggilaken dening Gusti. Nah, kados pundi kaliyan gesang kita Bapak Ibu. Mila gesang kanthi andhap asoring mana miturut Gusti Yesus menika langkung prayogi tinimbang gumunggung kumalungkung ing karohane. Sanajan to kita ugi kala saged ningali tiyang Farisi menika nindakaken perkawis ingkang saleh. Kados siang itu apa itu? Poso. Lajeng disungsung perpuluhan. Lajeng boten tumindak ingkang aneh-aneh. Lah tumindak kados menika boten wonten ginanipun Bapak Ibu menawi ing sadengan gesangipun menika boten ratobat ing ngarsanipun Gusti. Lan piwucal saking Gusti gesang mratobat menika langkung wigati tinimbang malah nang pangibadah kanthi tujuan pamer. Iki lho sing sregep sing ora tau bolos kan boten ngajeni tiyang sanes, remehaken tiyang sanes. Nah kadang-kadang Bapak Ibu dan para sederek Gusti Yesus maringi piwucal sae bilih tumindak ingkang ngandelaken asih lan pitulunganipun Gusti menika langkung mulya tinimbang ingkang nganggep boten betahaken pitulunganipun Gusti Yesus rumangsa iso dhewe. Mekaten ugi Bapak Ibu dan para sedherek ingkang dipun lampahi déning Nabi Yeremia. Menawi kita gatosaken Yeremia menika nggadhahi manah ingkang sadar bilih kawontenanipun menika ringkih dosa lan betahaken serahmat lan pitulunganipun Gusti. Yeremia menika sadar bilih piyambakipun boten saged nglakungi krisis ing gesangipun menika piyambakan. Mula betahaken Gusti. Mila Yeremia menika nyuwun pitulungan dumateng Gusti kanthi ndedonga lan mratobat. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Cariyos bab bangun relasi ingkang sae
Ugi katingal cerita pradosanipun Rasul Paulus. Sanadyan Paulus punika ngraosaken dipun tilar dening tiang-tiang ingkang celak kaliyan besanipun. Ananging Paulus punika tansah tumindak sae. Paulus tansah bangun relasi kaliyan Gusti minangka brayat kratoning Allah. Lan Paulus punika boten nyimpen raos kuciwa, boten dendam. Malah piyambakipun punika paring pangapunten dhateng tiang-tiang ingkang sampun muji wani piyambakipun. Kita saged mekaten boten Bapak Ibu? Boten gampil. Langkung-langkung Paulus menika ndedonga kangge tiang-tiang menika. Menawi kita ndedonga Bapak Ibu, menapa kita ugi ndongaaken tiang ingkang sampun muji wali kita? Dipun ndongaaken boten? Dongane napa? Semoga muga-muga wong kae ngrasake. Apa kados pundi Bapak Ibu donganipun? Supados tiyang menika dipun paringi sadar Gusti. Nah kadang kala karena kita menika menapa Bapak Ibu? Saking mangkele ngoten nggih. Dongane nggih donga sing elek-elek boten sae. Malah kadang kala kita nyumpahi tiang menika. Tapi ingkang dipun kersakaken Gusti boten kados mekaten Bapak Ibu. Mila saking cariyos peladosanipun Paulus menika kita sami saged sinau bilih bangun relasi menika kedah dipun dasari manah ingkang purun paring pangapunten dhateng tiyang sanes. Sanadyan to kita menika nate ngraosaken kuciwaning manah. Nggih karena tiyang sanes, karena brayat kita piyambak Bapak Ibu utawi sanes-sanesipun. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, ngrimati kapitadosaning brayat menika tegesipun menapa? Nglatih manahipun saben tiyang supados boten gumunggung, boten rumangsa langkung suci, langkung sae, nanging tansah kaemutan menawi sedaya kabecikan menika saking sih rahmatipun Gusti. Bapak Ibu dan para sedherek, ngrimati kapitadosaning brayat. Tentunipun menika sanes bab ingkang gampil. Nanging kita menika kedah setya lan kedah sabar. Lan ing pungkasaning wulan brayat menika, sumangga Bapak Ibu dan para sedherek, kita sami ngraosaken gesang kapitadosan kita ing ngarsanipun Gusti. Kita raosaken menika sesarengan kalian brayat kita. Matemah gesang bebrayatan kita menika langkung sae lan cunduk kalian kersanipun Gusti. Sareng-sareng dadosi menapa ingkang kirang, menapa ingkang risak ing relasi bebrayatan menika. Mila monggo Bapak Ibu kita sami ngrimati kapitadosaning brayat menika sareng-sareng. Gusti berkahi kita. Amin. Wekdal ing saotamis. Wekdal ing cekak, lan kita badhe
mirengaken disusul pepucet saking blok Gumilir Limbangan. Monggo.
Matur nuwun pujian saking Blok Gumilir Limbangan, mugi dados berkah tumrap pasamuan. Sumangga sesarengan nglairaken malih pengakening iman linandesan baptisan kita kanthi ngucapaken pengakening iman rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa, ingkang nitakaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ingkang anting Gusti kawula, ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika junipun Pontius Pilatus kasalib lampahi seda lajeng kasarekaken tumedhah dhateng ing telem palimunan. Ing tigang dintenipun umumane saking antawisipun tiyang pejah lajeng sumengko dhateng ing swarga pinarah wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking ripun inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta pratin, inggih patungilanipun para suci, punapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Semoga sesarengan kita betul. Gusti Allah Rama ingkang welas asih, kawula sowan wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi andhap asor. Mugi pangandika paduka ingkang sampun kawula tampi ing dinten menika dados pepadha lan panglipur kangge gesang kawula sabraya. Duh Gusti, kawula nyuwun sih pangapunten awit kathah dosa lan kalebatan kawula. Mugi paduka ingkang resiki manah kawula supados kawula saged tansah setya lan sumarah gesang kawula cunduk kaliyan kersa paduka. Gusti, sakmenika kawula tetunggu kangge gereja paduka ing pundi-pundi papan. Mugi tansah dados pepadha tumrap jagat menika babagan katresnan paduka. Kawula nyuwunaken berkah kangge bangsa lan negari kawula Indonesia. Mugi para pemimpin ing bangsa menika tansah diparingi pamertosan saha raos adil kawicaksanan supados saged ngasta tanggung jawab kanthi sae. Duh Gusti, sakmenika kawula kintetunggu kangge sederek-sederek kawula ingkang saweg nandhang sakit. Kados sederek kawula kinasih Mbak Tata, putrinipun Ibu Rina Astani, Ibu Siswati Bintarto, Bapak Edi Susanto, Ibu Lydia Mujiati, Mbak Titin Ambarwati, Bapak Sumati, Bapak Perwanto, Ibu Elina, Bapak Hari Supriyatmono, Ibu Suwarko, Bapak Marti Harsono, dan Ibu Rina Astari.
saestu Gusti kawula pitados. Paduka punika doktoring jiwa lan raga. Lan mugi Gusti ingkang maringi kesarasan, kegiatan, lan panglipur kangge sedherek-sedherek kawula menika. Saestu kawula pitados. Gusti boten badhe ningkakaken sedherek-sedherek kawula menika. Mekaten ugi Gusti kawula nyuwunaken berkah kangge sedherek-sedherek kawula ingkang ing minggu-minggu menika ngrasakaken kabinahan awit mengeti dinten kelahiranipun. Inggih punika sedherek kawula kinasih Wahyu Mulyanto lan Ibu Sonia Sari Borobina. Mugi Gusti ingkang berkahi gesangipun, Gusti paring kesarasan, Gusti paring kabinahan ing gesangipun. Lan menapa ingkang dados pedamelanipun, Gusti ugi ingkang berkahi lan paring kelancaran. Mekaten ugi sedherek-sedherek kawula ingkang mengeti dinten ulang tahun pernikahanipun. Inggih menika sedherek kawula kinasih Bapak Ibu Sutarso. Mugi Gusti tansah paring katentreman lan kabinahan ing gesang bebrayatanipun. Gusti ingkang nyekapi menapa ingkang dados kabetahanipun. Gusti ingkang tansah berkahi dalam rimati gesang bebrayatanipun. Gusti kawula nyuwun berkah kangge brayat-brayat Kristen kagungan paduka. Mugi sabar brayat saged mujudaken katresnanipun Gusti. Relasinipun saged sansaya raket, sabar, saged paring pangapura lan gadhahi panajeng-ajeng ing Sang Kristus. Supados gesang bebrayatan kawula sami tansah nyawiji ing katresnan paduka lan saged ngluhuraken asma paduka. Gusti kawula saestu pitados menapa kemawon ingkang dereng kaucap ing paduka menika. Paduka sampun mangertos. Wis paduka mirengaken suarane manah kawula. Lan mugi sedaya punika kaparingi miturut sih lan karsa paduka piyambak. Matur nuwun Gusti. Ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, Juru Wilujeng kawula sampun dedonga. Amin. Semoga kita aturaken isusun kanthi sahat ayo gesang dalah saperangan berkaipun Gusti kangge ayahan kalagus. Menika kapetik saking Ibrani 13 ayat 15. Ngemutaken kita mekaten. Sabtu aja lali nindakake kabecikan lan awet pitulungan. Jalaran iya kurban kang mengkono iku kang ndadekake keparinge Gusti. Bapak Ibu sedherek ingkang derek Kristen saged ginakaken musik berkot ingkang ayat. Moga kita mitunggaken kapuji dan saged itu wis tunggal kali. Caos no isun-isun. Paring pasamu
Duh, yuwah Allah, rombo kawula. Iki ana didampar wonten kraton swarga ingkang kawula sowan malih Gusti. Ngaturaken agunging panuwun syukur. Dene paduka sampun nganti mawon kawula. Dumugi papan menika. Lan kawula sami saged nderek makempah ibadah ingkang awal dumugi pungkasan pamibadah samangke paduka tansah untuk paduka tansah rawuh wonten ing gesang. Lan kawula saged nampi gesang. Yuwah Allah. Kawula ngaturaken panuwun Gusti. Dene paduka sampun sabtu ing injang kangge setan dumateng kawula lan kaparingan sejak ngrimati tapi atosan karya. Matur nuwun Gusti, dene kawula sami wargane Brayat saged nampi roh paduka. Lan kawula sami saged ngrimati atosan wonten ing gesang kawula. Duh kawula. Kalau ditunggu kagem Ibu Pendito Ningsih kang sampun medhar sabda. Mugi sabda ingkang sampun kawula tampi sagedna kawula ngecaken wonten ing gesang kawula. Mekaten ugi Gusti kawula nggih ngaturaken donga dumateng para sedherek sedaya pasamuan kawula. Ing dinten menika sesarian mugi Duh Allah kawula ing dinten menika ing panci menika Gusti ngaturaken pisungsung. Inggih menika pisungsung mingguan, pisungsung bulanan, pisungsung syukur, menapa dene pisungsung ibadah pekan keluarga yang sangat indah. Lan pisungsung sanes. Duh wong kawula. Mugi pisungsung menika paduka berkah. Teman pisungsung menika samangke saged dadosaken kemajengan gereja Citarum khusus dan kemajengan pelatusan paduka. Paduka iki berkahi ugi Pendeta lan lan mugi pelatusanipun ugi paduka tansah. Maka niku Gusti kawula dituturaken abdi paduka ingkang renami. Pisungsung mugi paduka paring roh kawicaksanan. Tunggalipun abdi paduka saged ginakaken saged ngecakaken pisungsung kanthi anggen jawab. Duh kawula sekedar mari kawula badhe suwun-suwun lan pamibadah menika sampun. Kawula nyuwun mugi paduka tansah tulah pakawula setunggal-setunggal. Maka kawula sedaya saged dumugi griya kawula kanthi panjenengan. Duh yuwah sembah kawula.
Sedaya atur pasambat kawula di Gusti kawula aturaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus ingkang sampun jawab donga Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga asma patuko dikasuciaken katon patuko mugi rawuh katon patuko mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga kawula mugi kaparingan rejeki kawula saksekapipun ing dinten menika so patuko mugi ngapunten kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tiyang ingkang kalpatan menapa dene kawula mugi sampun ngantos kandhakaken dhateng kawula nanging sami mugi patuko balapan saking priyawon awit dene katuko ingkang kawula so Yesus duwe kamuliaan Pangibadah ingkang sejati tansah lumampah ing wekdal kita setya ngantepi pitados kita. Kawula setya ngantepi pitados kawula. Aturna isining manah panjenengan kunjuk Gusti ing sadéngah perkawis. Kawula setya sinau tinambuka lan jujur dumateng Gusti. Latusana Gusti menapa kemawon resikonipun. Kawula setya ngantepi pitadosan kawula ing dunya menapa dene sisa. Sami nampi napa berkatipun Gusti. Gusti Allah etu ing rahmat ingkang sampun nimbali panjenengan wonten ing Sang Kristus tumuju kamulyan langkah. Karso jangkepi neguhaken niataken lan nyantosaken kapitadosan panjenengan samangki dumugi ing saklaminipun. Amin. Kawula
pengumuman untuk bapak-bapak yang ikut